Enjing para sedherek ingkang kinasih, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara ing dinten menika Sabtu kliwon 7 Juni taun 2020. Kanthi jejer Gusti kang nganti. Waosan kapendhet saking Pangentasan 3 ayat 1 dumugi 23. Lan ayat nats kapendhet saking ayat 11 ingkang mekaten suraosipun. Pangandikaning Pangeran Yehuwa, ingsun pribadi kang bakal nganti marang sira lan maringi katentreman marang sira. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti, rahayu kita sami ingkang purun mirengaken lan nindakaken wonten ing gesang padintenan. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, ingkang naminipun lare alit, limrahipun asring ngraosaken ajrih menawi namung kiyambakan utawi nalika wonten papan ingkang peteng. Mekaten ugi menawi ngraosaken listrik ing griya pejah. Kangge ngiyataken supados lare menika boten ajrih, tiyang sepuhipun bombong dhateng lare alit menika. Bapak karo ibu ana ing kene, ora lelungan ing ngendi-ngendi, mula kowe aja wedi. Kanthi pambombong menika, kaangkah lare alit menika lajeng dados mantep ayem lan boten ngraosaken ajrih malih. Para sedherek ingkang kinasih, sejatosipun raos ajrih menika boten namung dipunraosaken dening lare alit kemawon. Tiyang sepuh ugi saged ngraosaken raos ajrih. Menawi purun jujur, tiyang sepuh menika malah langkung kathah saha langkung asring ngraosaken ajrih. Namung kemawon tiyang sepuh menika langkung pinter anggenipun nutup-nutupi supados ingkang saweg karaosaken menika kaliyan lare alit karana lare alit langkung lugu ngaturaken kawontenan manahipun. Sinten kemawon ingkang sami ngraosaken ajrih tentu badhe madosi. Sinten kemawon ingkang paring pitulung matemah saged ngicali raos ajrihipun. Para sedherek ingkang kinasih, Nabi Musa ing cariyos menika nate ugi ngraosaken sumelang lan ajrih ing gesangipun. Langkung-langkung nalika piyambakipun katimbalan dening Gusti Allah nuntun lan mandhegani bangsa Israel medal saking tanah pangawulan nuju tanah perjanjian. Karana ngraosaken ajrih, mila Nabi Musa lajeng sesambat dumateng Gusti. Pranyata Gusti Allah lajeng ngendika, ingsun pribadi kang bakal nganti marang sira lan maringi katentreman marang sira. Para sedherek ingkang kinasih, linandhesan pangandikanipun Gusti menika kita kalipur lan kakiyataken sampun ngantos ajrih lan sumelang rikala ngadepi perkawis ing sauruting lampah gesang, uger laku gesang kita menika tansah selaras kaliyan dawuh tinimbalipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Duh Gusti, awit ing dinten menika paduka peparing pepemut bilih paduka tansah ngreksa, tansah nganti gesang kawula. Malah kepara paduka kemawon ingkang tansah nenuntun ing lampah kawula. Perkawis ingkang mekaten menika bombong manah kawula, matemah kawula kedah kendel wonten ing ngadepi punapa kemawon. Awit ing sauruting gesang kawula tansah kareksa dening paduka. Amin.